Chandra Toyan Rajana Tulen bingung mangkat kewarangan watin ngatin daku semua bagus para teranya sawangan dikit awakku sing kopong muda lekanon gon kunan Imen mari ganpo karo ati aku semua karena mau diterusno Pak aku diperang kendang dadaku semua arek rasa apa pancen tega Bang belum senor harimu sedang buang kangen dahunya Igo Pak Slamet iki lho goceki kencenge ra umum lho. Lah Det 100 lek goceki kencenge ra umum. Pripun, Pak? Marem. Oh, ben marem. Kowe goceki kencenge. Piro? Aku lah ya malu nang ngono kuwi. Mbah wedok nderek mboten Mbah wedok nderek mboten, Mbah? Mboten. Mboten nderek mulo. Pasut semak-semak sinden. Mulo iki. Nggih matur nuwun nggih Pak Slamet. Peparingipun. Oh, tak kira nambahi men ora. Gantian. Kados pundi, Mas? Iki informasi kedhi. Iya ada informasi. Direct live streaming Mas, channel YouTube Malik Ngawi Official. Oh, di streaming Malik saking pundi, Pak? Saking Ngawi Madiun. Apa Malik Sarung? Apa mau Official. jenenge apa YouTube-e? Malik Ngawi Official. Malik Ngawi Official. Malik. Malik. Oke. Tak wolak-walik dhewe saka Ngawi. Adoh-adoh rene engko bengi live Live streaming. Salindri. Niki Salindri uga. Sing niki saking pundi, Pak? Ya sak jenis itu. Oh, sak jenis iki. Oh, jelas goyang. Awan-awan kon goyang. Kodo sorry. Oh, sampun nek sedanten. Wah, Oke. bisa delok gambarku nang niki aku engko. Awan-awan ya bakal live. Live lho Dimas. Oh, engko tak Iki kok dibuka. lagi iki lho Mbak Yu dalang gaul. Hmm. Dalang buka laptop yo iki lagi ane. Yo ngene iki. Heeh, dalang generasi ke dalang milenial. Mbak bilih para tamu sing badhe ngersake gending napa meneh monggo. Sumanggaken malih. Niki wektune tesih Bowero niki, Pak. Lah iki Pak. Pak D iki, Pak D iki. Iya. Heeh. Tak kintan-kintan iki. Ojo nawani piyai kene lho. Aku nek dijuyu angel ra iso. Ya kok nak gak iso dijoli to, Mbak. Monggo Pak D. Lah iki. Ninggal katresnan. Oh nggih, nembang piyambak. Benjenengan Ojo gel. Oh nggih, ninggal Pak De, kersakaken nduk Mutiara napa nduk Rosa napa sing mboten bayar? Oh, Mbak Tiara, ngersake Mbak Tiara. Nggih, ayo nduk. Ayo Mbak Yu, cantikku. Sing milih. Aku yo milih iki yo iki A1 gitu. Iya. Mas Dono iki sampe sampean sampe. Sugeng siang, Pak. Semangat. Boten, ngersakaken ninggal katresnan. Nggih. Monggo. Monggo.